Thank you.
Guru jembar jajane gedhe bawane sasat kalih pertelone jagat. Kacarita nalika semana wis nyancik nyuda kandhang nggih puniku paprangan Wadyabala ngalengka mengsah kalawan bala kapire wanda. Ucap suasana ning negari ngalengka kadya bangun kasamputing lebu peteng gedhet meling mangan lebet. Kabukan Wadyabala kang pati blasah sajroning prakupa ngantos kinemesan sangya Wadyabala win sinopati ning negari ngalengka. Candrane tumpes sing Wadyabala kinepuk makul binaya manah. Sinten to ingkang ngrengganing negara ngalengka ya ingkang nyawasta Prabu Dasamuka ya Prabu Dasawardhana ya Sang Prabu Rahwana Raja nujuri sajuga Sang Nata ingkang mijiling sitinggil dampar kita nanging kawis tinggal katon sing gureng pasemote deget-deget kang aja gegem-gegem kang asta kaya sasi indung mawar.
sedo sakon kakulomo diwaji ingkeng putra ing pikukum kulo tansah ngaturaken sembah kulo kunjuk dumateng Rama Dewaji nata ing alka dhaja. Yo apa bocit dadake bombong ndas ingsun apa dene paman patih utan mah ora do mejung yani ros preman paman patih inggih sinuwun kula pun paman patih menangka warangka negari ngalka nyadung dawuh nuwun wonten kirang sekeca sakanggen kula lenggah kula tansah ngaturaken sembah sungkem kula katur diwaji ngalka. Yo yo man tak opo mengko dhisik to jit Indrajit wonten dawuh Rama diwaji wonten pripun berarti mecang kopo sinten ingkang kemawantun mecang semanten paduka Rama Dewaji sinten ingkang kelanduk ya jin eyang sumali jin sing mecang aku kula aturi sareh Rama kula aturi sareh ya jin parat mecang daki-daki dadar-dadar ngendukur ngumyang ini kaya berotol utah wisek penyakit wunpah Kanjeng Rama biji insya mangke kados pundi angini pun menggali babakan Bondo Yuting yang sansoyo dangu sansoyo drawasi kados mengatun Kanjeng Rama semua rupa ya jit tolong hari ke pengerah kau gak bisa turun nanti kaya ngelakon ilang ngebleng ya sebab ngagas pamanmu yang panglebur bongso jit parandini kabar sing dan tombo umbo karno kuwi mapan ana lungguh karno sedengane topo yen panjenengan dari topo jeng ilang mandani ora sebrak sebrak padha lagi iki aku ngerti kok topo iki ora lagi iki yen panjenengan dari topo kaya ngono iki bar anyel mapan turu blas pranya Ispani ngadep kono ngasani terus ane pun Kanjeng Rama terus bukis ngerasakan nembutui manut mengatakan Rama yo kakak kulo tak ngasalin jawi nganti pun ada di kulo yo cek sing ada
pun mau percaya marah kowe sak karone kepriye yen dunyo iki kowe kabeh dadi sudo minangka dadi sinopati ngapa depane nyuk-nyuk rusak sing ning tepi siring negara ngalmo kae nyuk-nyuk maca ati kepriye ya pri kula namung siapa yang ngati wae kula namung siapa yang dhewe. Kembar mau gawanen. Erek nopun romo, gak mau
Haji ora sing tak tindakke kok. Piye nggih ora ngi lambe kulo. Mengak suwek. Boten sungu, boten badhe mungkin. Badhe mungkin pripun kok. Jenengane palangono wae mlompat dur badhe pripun nyatane wis kebacut. Yo, yo, yo. Syukur ya kaya mengkono kok. Kaki iki dina trek melaku buntal ana kok karo ya kok. Monggo kula dherekake diwaji. Thank you.
Yai, Yai, Bung Karno, Yai.
sombong yang di mengini orang usah trepet untuk babsi itu bano ini orang tidur duduk sana perkara buat coba minum tiba lagi panjang kopo tiba duduknya wangsik marang rakono yang menowo rakono bakal iso mukti ini bocah yang mau nangin aku ini bisa garo petari itu pati lamun nyatane wae manite sono rejan sinto pikir lamun nyatane wae manite sono rejan sinto yang pancen sinto wis dibengku dening Rama Wijaya Durmoko dhewe kok menehi wangsit marang aku sing salah kuwi sing mangsit apa sing diwangsit oh muni wae wis kumpulkan orang rasa kedua-dua anggonku ngomong karungnya bab sinto kakak dosa mukono kini saat ini mungarep sama jago karungnya megah ngomong karungnya nanti coro sih begini rapi antara ini kakak kau ya ibu karung ini rapi Jer, Yayi, adikku. Baru. Oh iya kakang. Dino ini negoro ngelko gariru nunggu rupuh cagak tuan itu. Tak jaluk si Yayi matiko sino matiyo, Yayi. Apa kaya orang bilani negaramu toh ya. Sing didak-dak karung nyok-nyok. Sing misono kepe sendiri. Negoro ngelko buat. Kalau saat-saat saya bakal piye bibitane perkara mergo sapa saka tumindakmu dhewe nadyan katone aku turu ning nyawang kanan ngalengko saya kenes aku nyawang alko iki saya kenes kabawa perintahmu Chile que tengo
anak-anakmu lah bocah ini sore. Saya timur. Lah yo nopo. Bocah ini sore kowe jiwane satriya wani maju ono palangan. Wani maju ono babaran ta jiri antara mino negara. Aja clowetan tembung lho Kakang. Putraku durung mesti saguh campur perang ono babaran. Thank you.
Pramila, kowe Kumbakarna, sawangen aku sing maju dhewe iki kinarya Senopati krubut wanara klakon dadi apa kowe? Thank you.
Thank you.
langsung kiri sawit kateng kebanten ngantos ing mangki para putra ngalengka kakek perjaya dening Prabu Rama tuwin Sangya Wadyabala amung kantun tetuwangan ing putra ngalengka satra ing dikukung bura nengki aran dening Drajit nalika semana pambahing ngalengka tansah ngedalaken ingkang karepane manah sanalika suwengan kula ngarsanipun Rama nengki Prabu Rahwana
kowe kok dibocah sing kowe rawe. Wiwit yen ora tau ngekoso, meneh-meneh nglakoni priyantun ya ora tau kok. Arep maju ben sinopat dadi iki piyantun yo. Pamanmu sing ampe kilo-kilo gedhe wis ngono gedhe lek mbok anu kae. Kumbokan kowe mati. Apa meneh kok kowe? Kowe maju ning palang-palang-palagan. Kok ning piyantun kok wis ora nyawa dia. Thank you.
Pati Poncowati Rantai Ranoman gue sopo Pati Negoro pulang tadi kan tadi kasihku di para burung kon rene nah gedengi pacang ini usahkan iso ngelakai batengi batangnya Ranoman kelakon pinagi kelawan sembahan para burung wijewan tadi kelawan
ngantos pundi Raden? Raden Anoman, inggih. Sasampunipun jangan kita dari Haji Maudi menawi mangke patih kula panik tak pandhanipun tuwa sampun pejah. Pandhanipun sampun nyatus mapan tengriku lajeng panipun. Dipun bocah pandhanipun wonten ing jurange mriku dados sarana pejahipun panipun. Nyuwun pamit. Surah, surah, surah.
nodes tinggal rojo lukit menem-menem sangat nontak cengambak batolo kasih piring samilun.